Halo. Ya, sini masjid aku iki arep balik. Iya, iya. Buat sholat maghrib. Halo. Iki buat sholat maghrib ning masjid aku. Iki arep balik iki siarke karo Pak Ustaz. Ya. Pak Ustaz nyiar karo. Ayah ning iki. Ayah. Kok suaranya kecil ya? Bismillahirrahmanirrahim. Pembentukan panitia iki kok. Oh, ya. Iki arep manggap balik iki mlaku ya bisnis ya. Oh. Acara apa ya? Ya, lu baca ya anak wedok besok. Minggu ngarep. Oh. Wong akeh ya sak siji. Sakit lagi, Bu. Orang 50 ya. Yoi, saya sama cara ya. Pokoknya podo tungonan, tungot. Ya, ngomong. Iya, ya, itu bisa. Iki metu saka masjid agung ya. Ya, oke, siap. Amin. Ya, Nah, fokus. Amin ya. Ini itu. Saya putar yo sini di rumah masjid agung iki jalan arep metu arep keluar. Iya ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini sebelah ya aku ya. Ya, iki tipe melindung pisan. Ya. Ngomong tekan mam gitu ya. Iya. Assalamualaikum ya. Sayang.